Gek ngopo? Jaluk apa? Godril. Duh godril. Ya no. Nyengenge sae. Bocah elek. Ning lak mendeman. Wong edan iki. Godril Mas Wahyo. Kene. Serampat. Sareng apa nek wis ngono kuwi? Wis ngono wis sak nggon-nggon anggermu. Nguyuh ae. Walang kekek. Stop, hop. Hop. Apa? Walang kekek. Ya wis ngono. Walang kekek Mas saya. Lah.
Arep ngopo nek sing iki? Sarmadi kok joget. Ora sah kok senengane gawe masalah e. Panggodane katresnan. Sit. Ngabekno bapakmu sit. Alah, wis kene le, gak leren sik kene. Wong kok senengane kok gawe urup-urup. Oh, alah mbok wis. Kene Mbak, jenengan leren kene sik Mbak. Engko tak aturi sik. Jane apa-apa ki apik ganteng nganggo mendem lah kuwi sing marake bubarke tandingan ya kuwi. Iya. Ngger mengko dhisik karep leren sik. Iki rengeng-rengeng sawetara. Iya kersane biyung. Kanggo ngedem aku tak nyuwun sinom nyamat Malik pelok kepara nyata ngger. Iya. Sapa sing dikersake yo? Aku tak nyuwun berkahe Mbak Rusiati. Mbak Rusiati. Sinom nyamat. Iya. Ya, monggo Mbak Rus. Senadyan swantene rada keganggu alon-alon kok ora ya tekan swantene. Iya. Yen sasi ngene iki ora ana kok swara utuh. Iso nyuwara wis alhamdulillah. Tenan kok ngger. Monggo Mbak Rus kuwi pesinden laris. Dasare ya apa-apa iso. Iya. Monggo Mbak Rus dipun aturaken. Monggo. Madil. Iya. Nglerek neng Mbak Dar sini. Iya. Monggo Mbak Dar. Setiawati. Iya. Nano garap koplo Mas. Selasah pengaruh sing kono-kono. Kene ya kene. Wah, jan kono wis gayeng ira jamak. Monggo Mbak Setiawati. Pinasu. Woyo-woyo. Nggih, lentu. Nggih. Ngerti tibane woyo-woyo nek sira ketok. Kepati.
nglerek neng Mbak Fahmi. Iya. Iki jane gawan Monata jane. Tak gorene. Iya. Monggo Mbak Fahmi. Ajar nembang Jawa. Ajak iki. Yo. Terus ki, Mbak. Ora nglerek ora. Sing tinteke mengkari saithike. Iya, disisan ki, Mbak. Halo. Ya. Kama. Palarke Mas Wahya. Ungger Lestari Sukaca. Duh. Jenengku kaya penyanyi keroncong. Padha sukacane. Yen kono Sundari Sukaca, yen kowe Lestari Sukaca. Iya. Tanpa kridane Pak Sukaca tangih lamun kowe aku sak kanca tekan Pabean Tasik Agung kene, Ngger. Apa Pak Sukaca ki kades ya? Iya, Ngger. Kades untuk wilayah Pabean. Loh. Jare kades iki Pak Supala, Mak. Iya. Pak Supala ki ya kades ning Kades Tasik Agung, yen Pak Sukaca ki kades Pabean. Pabean ki ya klebu wewengkon Desa Tasik Agung lho, Yung. Loh, aku ngerti kok, Ngger. Aku wis ngerti. Lah apa ya ana desa kok kadese loro? Buktine ana ngono kok, Ngger. Ana. Pak Supala ki kepala desa, ning yen Pak Sukaca ki kades ki utawa singkatane kathah dedikasinipun. Oh, iya nek kuwi aku ora maido. Akeh labuh-labete nyang masyarakat entengan tur gelem tombok. Apa iya? Iya. Wong ana asistenku sing telepon panjenengane pulsane dijoli kok, Mak. Malah wis tombok pulsa. Ya matur nuwun ya, Ngger. Aja diukur jumlahe pira, sing penting kepeduliane. Sithik ikhlas kuwi malah luwih becik tinimbang akeh ning ora ikhlas. Iya. Matur sembah nuwun ya, Nduk. Lumantar Pak Kaca awake dhewe kelakon silaturahmi karo warga agung ing Pabean Tasik Agung Rembang kene. Nyambung silaturahmi karben nulumintu rejekine lan pinardawa yuswane. Iya, Ngger. Seneng ya, Nduk, pinanggih haji-haji. Wah, somben awake dhewe ya bendang ketularan haji. Amin. Sapa wae, Mak? Panjenengane pepundhenku Bapak Bupati Rembang Bapak Haji Muhammad Salim, Ketua Kelompok Nelayan Sumber Bahari Mina Bapak Haji Muhammad Syafi'i, Ketua Paguyuban Gardan kuwi ya Haji panjenenganing Bapak Haji Temok Supriyanto, Ketua Panitia Tasakuran Sedekah Laut lan Sedekah Bumi bengi iki Bapak Haji Suyata. Iya. Iki malam tasakuran yen cara nggone dhewe diarani bersih desa. Yen wilayah pesisir sedekah laut utawa sedekah bumi. Tenan kok, Ngger.
sedekah utawa sedekah. Mongko wong sing gelem sedekah kuwi ora pekoh ning malah saya bakoh. Wong gelem infak kuwi ora lokak ning malah kebak. Iya. Sedekah laut mongko kuwi tandha syukur. Urmangsa dititahke, mongko diparingi rejeki sing nitahke. Yen ora ngerti utawa ora gelem nyukuri nikmat peparingi Gusti, kuwi jenenge wong kufur. Sok ana alam kubur ya bingung lakune kok iya. Oh ngono ya, Nduk. Yen kufur ki bakale bingung ana kubur. Iya. Wong kufur sok nek wis dipendhem ana jero kubur ditakoni sapa pangeranmu gandeng bingung wangsulane ya sak kecekel pangeran Diponegoro. Yanten ndase yes. Kuwi. Takoni meneh sapa imammu jape Imam Bonjol gianten meneh. Yes. Kuwi wong kufur. Iya wong bingung. Gustimu sapa takoni Gusti Ngurah Rai gianten meneh. Ndur dicepit karo bumi kuwi. Beda nek karo wong syukur ya ngger. Iya. Gelem syukur kuwi ana donya ya ayem tentrem, pikiran anteng, rejeki nyamleng, dasari jejeg sok ya jembar kubure. Tenan kok ngger. Gusti Allah ki saka lomane Maha Pemurah sing ibadah karo sing ora ibadah diparingi padha kok ngger. Kok sampeyan ngerti lho. Lah iya to. Maling karo sing dudu maling ya padha sirahe mung siji. Koruptor karo sing dudu koruptor ya padha mripate loro. Kudune sing koruptor iki mripate ya dikake pilingan ya, Mas. Apa dikake ngisor kuping. Kuwi rak karepmu. Iya. Bakune warga nelayan katon guyub urukun bengi iki. Tenan kok ngger. Guyub rukun lan kenceng taline silaturahmi Gusti maring rejeki nadyan ora akeh ning ajeg. Iya. Sing baku ajeg lan cukup. Oh, tenan. Dasare sedekah laut pamrih uga berdoa utawa nyuwun supaya para nelayan anggone melaut diparingi wilujeng. Akeh hasil tangkapane mbludak TPI-ne ya, Mak. Amin ya rabbal alamin. Pati Jepara Rembang iki kondang kok, Nduk. Solo pasar Legi kono kae Boyolali, pasar Sunggingan Sukarjo, pasar Tosuro iki pembeli bandeng yen ora saka Pati Jepara apa Rembang. Wo, pilih ora sida tuku kok, ngger. Ngono iya. Jare bandeng iku gurih, ora mambu lemah. Merga teknologi lan transportasi lancar. Rembang Solo ki dadi cedhak ya, Yung. Oh, tenan kok, ngger. Mula Pak Bupati sangat menghimbau kepada masyarakat nelayan lan petani Rembang supaya melek teknologi, melek hukum lan menguasai pasar global. Ngono. Rembang aja mung nyekel pancing karo jaring nih ya kudu nyekel laptop lan kulino karo internet. Tenan kok ngger. Tradisi ora perlu wong ketemu liwat internet. Oh iso. Oh iki Solo stok ikan segar menipis, Surabaya stok ikan kering habis. Ngerti merga maca internet. Buka internet. Lah iya no. Pesan ikan segar 20 ton ngirim duit lewat rekening bank. Jumlahe genep langsung kirim barang. Iya. Gerak cepat ya Yung merga teknologi informasi wis ora nganggo kabel. Tenan kok ngger. Para nelayan nyatane ya sukses, putra-putrane rata-rata lulus S1 kabeh. Amin. Sarjana Rembang kudu dadi pelopor lan motivator pergerakan laju ekonomi, membantu Pak Bupati meningkatkan pendapatan hasil daerah. Tenan ngger. Sarjana Pabean Tasik Agung wajib gumregah sembada mbangun desa, memberdayakan potensi mencari celah supaya dana yang masuk yang Pabean ki semakin terus bertambah. Carane piye? Sarjana ya ki mangsa kurang acara kok, Nduk. Kerjasama sarjana petani lan nelayan. Ya ta? Ngenekke event sing menghasilkan uang, nggugah koperasi-koperasi sing isih turu, membangun Baitul Mal. Nggo wadah infak ya, Mak. Iya. Jakarta ki ana kok ngger paguyuban pedagang ayam potong. Anggotane sak Jabotabek ora kurang saka 10.000 pedagang. Asale pedagang mau komplit saka Jawa Tengah, DIY, Jawa Timur lan Jawa Barat. Sedina infak Rp500, padha karo rega rokok sak udutan kae to, Nduk. Iya. Infak disalurke tekan nggone berhak nampa sing nampa kuwi mau. Setahun uang masuk Baitul Mal luwih saka 1 miliar.
Para pedagang rezekine ya lumintu, yen ana bencana utawa napa alangan kuwi iso disantuni. Iya. Dongane kaum duafa, anak yatim sing disantuni mau mandi ya. Wah, tenan kok nggir. Mula Bapak Bupati Rembang wis akeh mbantu pembangunan infrastruktur, imbal balike masyarakat ya kudu nyengkuyung kenaikan PAD-ne Rembang. Ngono. Iya, Mak. Nggone dhewe iki sing PAD-ne cukup mung Kodya Solo. Daerah liyane Karanganyar, Sragen, Sukoharjo PAD-ne menipis. Akeh BUMD sing didandani saka APBD ning ora iso mbalekke. Iya, Ngger. APBD bantu 200 yuta, setor kas daerah mu 500 yuta. Iya. Muga-muga Rembang seimbang ya, Mak. Amin. Sing dienggo gaji pegawe karo sing dienggo mbiayai pembangunan 50-50 utawa 50%. Tenan kok, Ngger. Bakune aku karo kowe sowan rene nderek mahargya anggone para warga ageng pabeyan Tasik Agung nganakake sedekah laut lan sedekah bumi. Iya. Iki ora ana sing nglerokke kok, Ngger, wong pancen awake dhewe iki nyukuri marang nikmating bumi. Bumi iki ya mung dipaculi, digaru, diluku ora ngresula, diuyuwi ora ngresula, malah bisa nuwuhake tanduran sing kanggo murakapi marang manungsa urip kabeh iki. Ngono ya, Yung. Tenan kok, Ngger. Iya. Mula ayo, Nduk, lan dasare aku go ngaturake panuwun yen ora kleru awake dhewe sowan rene wis kaping pindho iki. Ngono ya, Mak. Iya, ning lete wis adoh. Ora dadi apa bakune ora medhot marang taline silaturahmi. Tenan kok, Ngger. Iya. Iki pertunjukan ora mung bengi iki, Ngger. Ngono. Kawiwitan tanggal 2 September 2011 uga wis ana pagelaran campursari CJ dhewe saka Boyolali. Banjur tanggal 3 September Orkes Melayu Ken Arok saka Jawa Tengah. Iya. Tanggal 4 September 2011 Malam Alal Bihalal Dukuh Mabeyan. Iya. Tanggal 5 September Khataman Al-Quran Tahlil Seni Barong Guntur Seto dari Kabupaten Bluro. Ngono. Iya. Tanggal 6 September kirap sesaji Larung Panjat Pinang Keprok Latek Orkes Melayu Monata dari Jawa Timur. Iya. Tanggal 8 September awake dhewe sing tinimbalan Sumanono kene. Iya. Banjur tanggal 14 September pengajian akbar nada dan dakwah kepara nyata, Mak. Wis dadi agenda kok, Ngger. Upama sedekah laut, sedekah bumi iki siji gelar wayang, ping pindhone dangdut, kaping telune ya kuwi pengajian iki wis agendane ngono. Iya, adate ya sok nganggo ketoprak. Iya. Sing baku ora bab nggon kerameane iki ora. Sing diacungi jempol ya kuwi kepeduliane para warga ing Tasik Agung anggone tansah ngipuk-ipuk marang senine dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Iya. Dasare awake dhewe bengi iki ora ijen, Ngger, kersane panitia aku kelawan kowe dikanteni kadangku sepuh saka Semarang, Mas Sumar Bagio Gareng. Gareng asli ngendikane Pak Padi mau. Iya. Awit saiki akeh gareng sing bermunculan. Eneng gareng nganggo siung. Ya. Ya ora apa-apa barang becik iki ditiru malah bisa murakapi. Dasare ya Mas Gareng ya bisa nulari marang kanca kancane. Kepara nyata, Ngger. Iya. Diaturi rene. Iya. Mataram Mas Wahya. Yo. Selamat malam, Mak. Duh, jan. Seneng nggih, Mas. Remen kula kalian panjenengan tinimbalan sowan wonten mriki. Nggih seneng niku sing rapet. Lho, kok sing rapet? Sing rapet kaya jenengan nganggo klambi rapet niku seneng lha sing kaya kula nu rumpen tok nu sesuk ya glegeken tok.
Nggih mboten to Mas, nyatane pun dikawekani wong ya pancen Nggih. panjenenganipun Tujune rawa dasare ya. tujune kula termasuk orang pintar. Ngoten. Dadi selalu tolak angin. Oh nggih. Sami Mas. Nggih. Mula kula kawekani wong pancen kula nggih ngertos menawi ditimbali kagem sedekah laut Nyangik neng pinggir segara. pinggir segara Lok tenan. mbok sumpet kula nu nggih nembe pindah niki sowan mriki. Napa nggih? Nggih, pengestune nembe pindah niki bola-bali ditimbali teng Rembang niki mriki mung liwat tok. Haning berkat warga ageng Pabean kula kaliyan panjenengan saged sesarengan sowan wonten mriki. Alhamdulillah. Lipur. Alhamdulillah. Wah, jan ning panjenengan pancenan kok Mas Garing pancen dagelan sing elok. Bab nggih nyekadi ageman. napa nggih? Nggih, nyatane ya padha karo sebenge tengen kae ijo. Iku ketok nek pancen Kula sinkronke kok, Mas. Dadi kula ngangge ijo ngeten niki kula sinkronke mergo niki dekorasine kaine ijo mriku godhong waru nggih ijo. nggih. Mula yen menek-menek iki ora ketok. Wong ijo niku kula lak tem mriki mbukak dalan. Nggih, leres. Ijo niku saka tembung iswa jodoh. Amin. Kali piyai mriki pendak taun saged dipun timbali malih. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Wong donga mbut gawe donga kok. Jare yen tembunge manca ora etlabura. Wih, Kita bekerja sambil berdoa. leres. Ya, Niku ngoten. nek ijo iso judu. Nggih. Terus nek jambon. Lah iki kok takone kok meremen-meremen sampean. Iya no, wis wani nerjemahke werna ya kudu. Jambon niku napa mboten tegese jaminane bon. Karepe Lah tegese jaminane bon niku lho kok jaminane bon kok tegese nggih wong utang kok. yo ora to nek iso ya iso. Nggih nganu napa Mengucapkan niki? Mas, Nggih, selamat kalian selamat warga ageng. dumateng warga ageng ing Tasik Agung mriki Yes. lan nganu dusun Pabean. Nggih. Anggenipun sedekah laut mugi kalih ing rubeda godha Amin. rencana miwah Amin. dipun tampi anggenipun rasa syukur dumateng ingkang anyipta jagat. Amin. Nah, niki Dagelan iki nek opet ya lancar nek ngendi ya. tenan Mas, kula niku teko dok pun dikei transit nggon gedhong magrong-magrong ngoten pun alhamdulillah. Nggih. Kaya diunggahke derajat Nggih, kula. nggih. Ning nggih mung niku Mas. Apa? Kamar mandine ora ana. Loh, lah wis dicepaki segara kok. Ana apa ana wong jenenge wong seniman arep padus ning segara. Mosok arep Jare nek kurang banyu ya ning segara. arep perlu kok ngungsi ning pos tentara. Nggih mboten apa jarakan dalem urung dadi kok. Wah bareng lah jenengan ngerti kula niku yen dandan lak mesti ucul kabeh ngligo Nggih. kali kathokan cekak. Nggih. Blusukan turut pos tentara malah kaya tersangka ya Mas. Darake wong kecekel. Ning nggih matur sembah nuwun dumateng Komandan Jaga yang Nggih. sudah memberi tempat dan waktu. Wah ning tenan kok. Para panitia anggenipun ngopeni dhateng kanca karawitan menika wah wis elok. Oh, tenan pun nggih. Nepi Niki dugi wae cumi-cumi. Waduh. nggih. Terus Nik iwak pe. Iya. sapa? Aku sak kanca. Lah aku Oh, mbet benjing, jenengan benjing nggih dipe benjing. Aja kuwatir. mangsamu greh petek kok tipe. Nggih, ning kula ditimbali mriki pun matur sembah nuwun Nggih, dhateng Tasik Agung mriki. Tasik Agung. Tasik Agung nika wonten tegesipun, Mas. Apakah arti dari Tasik Agung? Ah, niki kula terjemahke per suku kata mawon. Nggih. Tasik Agung. Ta. Tansah anindake sedekah laut pendak taune. Amin. Sik niku sikap masyarakate tansah mendukung. Nggih. Amarga ki wujud syukur Gung. lan gunging panuwun dumateng Kang Anyipta Jagat. Amin. Niki syukur lan nyuwun nganu nggih berkah kalih sing nyipta jagat. Nggih. Laut niku pun
suntak blak mulu pemetune teng darat mriki mula yen mboten disedekahi nggih kadang kala nggih sok ngamuk. Nggih. Wah, saya ngamuk meneh yen pendak taun ora wayangan iku saya ngamuk. Oh. Dadi laute ben ora ngamuk, Kudu wayangan sedekah laut. oh beres. Oh, Ah. Pak Sukoco pun dawuh, taun ngajeng tetep gelar wayang Mas Gareng. Alhamdulillah matur Nggih, sembah nuwun. namun klasik Mas, mboten mawi dagelan. Mligi wayangan. Nggih niki mboten meden-medeni katur dumateng panitia menawi ringgitan mboten mawi gareng utawi dagelan udan deres angin gede. Iki aku ora goroh taun wingi nggih mboten. Dalang entus udan deres to, Pak. Nah, kuwi mergo aku wis ning ndopo ora dijak rene sisan. Wong aku wis ning ndopo lho ning kene wayangan kok arep ora Berarti ditarik. mandi panjenengan iki. Oh, ya ora mandi wong pancen kepengin dijak ngono wae, Mas. Wong jenenge Tembung aku melu ngono ta. ah iya no, lha apa kowe ora mesake aku ning omah nganggur. Mboten ora mesake aku. Wis, tenan. Yen kowe ora mesake aku iso tegel karo kowe lho. Tegel ki arep ngopo sih? Ora apa-apa, aku wis ngerti Dengan watak. karo aku ki suruh lumah lan kurepe nggih ta. Bener, jodoh Mas. Kowe iki karo aku Padha ibarat dienggo tombo mimisene. ora ngono yen kowe iki ibarate karo aku kuwi tumbu karo tutup. Oh, nggih, leres. Utawa ban karo pelek tansah nggih. tememplek terus. Nggih. Paribasane kaya sandar karo telek Sadar? karo telek. Nggih. Engko teleke rupane putih dadi Ora ana apa wong lara tipes. Wong kok senengane. niku wau tasik agung. Nggih, menawi pabean beda, Mas. Pabean artinya Pabean pabean. nggih. Ah, panika Pak Lurah sak punggawanipun sarta masyarakatipun dalu menika gelar wayang kulit. Leres. B. B niku kula ukarake ben. Hmm. Ben rame lan gayeng ngaturi dalang muda saka Solo Mas Bayu Aji. Oh, nggih. Terus An Antuk pengestunipun masyarakat mriki kula dibarengi karo dangdut monata. Nggih. Niken saya gayeng. Antuk pangestune masyarakat. Kose to ana wong arep golek pangan kok mbok alang-alangi to, Mas. Piye to? Antuk pengestunipun masyarakat mriki kula saged sowan marah. Oh, jenengan. Aku ki yo katut to, Mas. Oh, tak kira nek dibarengi dangdut. Aku ngerti ora budal aku ki. Aku wis teko Semarang wis kepalang macet aku rumangsa kuwi bar bakdo selancar malah justru rame dalane. Mulai saka kutha Demek ki wis Demak. Demak ki nadoh wong cedhak ya Demek kok. Oh iya. Saka bener. Demak macet mlebu kutha suci ki wis muntel-untelan. Kok suci? Kudus ki suci. Oh, nggih, terus. Ah, Nggih. Brebet ngetan kutha lembut. Kutha lembut iki. Pati. Oh iya. Pati. Ya selo-selo ki ning gone tlatah Yualas kono kuwi wis selo. Dadi pati ngetan sithik lah Yualas. Yuwana. Wana ki alas. Kowe iki jane ngerti basa apa ora? Oh, nggih. Ah Yualas Nggih, kono Pak. ki Nggih, Pak. bareng mlebu mlebu rene iki macet meneh. Nah iki kutha Remblong kene iki. Ngopo kok? Kene iki Remblong. Lembang remblong. Kene iki pembangunane maju terus kaya kendaraan reme blong, maju lancar ora ana alangan. Oh iya. Ngono dadi ki alhamdulillah aku iso sowan rene nadyan rada randat. Lah kenapa kok randat? Ya biasa to Mas hampiran akeh kok. Waduh. Aku kangger Kaliori buka ki macet aku. Ora rembukan. Walah kowe dhewe ya ngono lho. Ngopo? Ah bel-belan karo aku kon tekan diu Kaliori. Wah mampir cah iki. Oke, ya ora ta. Apa sih kurang to dicepaki iki? Ora cetha. Ya ora cetha kepiye wong jenenge wong tuwa kok. Nggih, Mas. Nggih pancen sampun kula anggap leluhur, Mas. Dadi kiai sepuh. Ora sudi. Ora sedhi piye to? Leluhur ki wis mati. Tegese piyai sing tak sepuhke sing tak hormati. Ah, tegese ya pini sepuh. Ngaturke lelagon Mas Gareng. Leres Sing nih. jumbuh kalian swasana dalu menika. Nggih sinten ngerti niki enten wayangan lelagon kanthi nyamleng terus iwake do nonton.
Oh nggih, nggih. Dadi sesuk dijaring gampang ora usah dadak tengah laut, pinggir laut wis akeh iwake. Nggih. Mergo nonton jenengan iku. Nggih, kula di rumangsane lak mbok-mbokan kerpu. Kerpu badhe ngaturaken menika lelagu Bocah Soleh Mas Gareng. Bocah Soleh. Menika Nggih. lelagon yang bernapaskan agama Islam. Niki Bocah Soleh. gegadan supados lare-lare utawi remaja mriki dadosa bocah sing soleh. Amin. Nggih. Ingkang saged menika nerusaken perjuanganipun para pinisepuhipun nggih ta. Sing enom ya aja isin dadi nelayan. Oh, ampun. Nggih ta. Niki tenan saestu. Nyambut gawe apa wae, waton disyukuri, ditekuni, nyatane ya bisa nguripi. Warisan sing awet niku kepinteran saking tiang sepuhipun. Nggih, contonipun kathah mboten tebih kula kalian Mas Bayu menika nggih pikantuk warisan kalian tiang sepuhipun. Nggih, Mas Gareng no keng ramanipun nggih Gareng. Bapak kula nggih Gareng Mas Bayu, bapake nggih dalang. Nggih. Iso murakapi waton nggih diudi, aja mung nampa ning ora diudi nggih mengke kampul-kampul kaya kambangan. Leres Mas Gareng, kudu sing profesional dasare Profesional. nggih. Niki bocah soleh dipun Monggo. bawani sinten? Dipun aturaken, dipun bawani monggo Mbak Darsini saged, Mbak Setiawati saged. Menapa Mbak Supahmiati, Supahmiatin saged. Kurang N. Kuwi wis dhewe-dhewe nggone. Gelo dheweke gelo. Lah piye? Jane arep bener awakmu mau arep melu grup dangdut Sonata. Wis sangu kathok cekak dheweke. Ora sida dinggo Nggih. Wis nganggo petikut. petikut. Monggo sinten menika? Mbak Darsini. Bocah soleh. Ya. Mitumreng Rama ibu. Yuk. Bocah saleh tubuh mring popoani Nah, wiraswara genep papat. Iya. Oh, nggih enten welingan Mas. Dalu menika dipun sponsori dening Rokok Dom 76. Dom Jarum 76. Ah nggih jarum niku Dom 76 niku 76. Dadi rokok Dom 76. Ora nyonyor lambene. Nggih kaya landak. Rokok enak. Apa iya? Yen wis dikeki. Oh, Larung dikeki ya urung enak iki. aja kuwatir pun to, pun disiapi. Para panitia wau sampun memungut rokok sing tiran-tiran sekedhik-sekedhik niku. Tegesan. Nggih. Monggo.
sing rama ibune tansah gawe seneng ing kabeh tindak tanduke lan tresno mring ati kakange tuyul saparukun karo kanca kancane bangun turut ing petakan atur saged sinau seneng maca buku mituh mring bapa iku guru ingkang kanthi ikhlas amarga ilmu. Muga ora lali saben dina ngaji sinau Al-Qur'an kitab suci wong Islam sumbere ingkang kabeh kautaman sono gayo mulya praktek kelahan muga wedi mring Allah tanpa selo nyedhake solo ati manwektu ing bulan Ramadan padha poso nadyan lakune ora bakal ana. Seru, Mas. Bocah soleh bekti mring rama ibune tansah gawe seneng kabeh tindak tanduke lan tresno mring ati lan kacange tuyul saparukun karo kanca kancane bangun turut ing akan atur saged sinau lan maca buku mituh mring bapa ibu guru ingkang kanthi ikhlas amarga ilmu. Nah, menika sampun dipunaturaken lagu Bocah Soleh, Mas Gareng. Niki lagu gegadang ngudang. Nggih, Niki leres. sing bener nggih lagu ngeten niki. Nggih. Ning enten lagu sing jane karepe apik ning kadang kala yen dionceki sok kleru. Napa niku? Nika enten lagu sing kerep metu teng TV jane karepe apik. Nggih. Ning yen dionceki dadine ora bener. Napa niku? Kasihku kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Nggih. Terus piye, Dok? Hanya memberi. Nggih. Tak harap kembalian. Niki lho sing kok kembalian. Lah niki sing keliru nggih niku. Kok biru, Mas? Hanya memberi.
Tak harap kembali niku sing kleru. Ta iso. Wong tuwa niku ngekeki apa-apa nyang bocah mesti ana tendensine utawa karepe. Sing dikarepe kembalinya nanti bisa bagus. Nggih. Kaya bocah diajari ngaji supaya besok anake dadi soleh. Itu kembalinya. Ngaten. Nek yen wong tuwa kok hanya memberi tak harap kembali dadi kuwi mung ngujo tok ora ngarep apa-apa. Mengko yen anake dadi rusak malah dadi ora karu-karuan. Oh, Tur tembung hanya memberi harap apa tak harap kembali niku napa? hanya memberi Hanya memberi tak harap kembali kuwi ngekeki apa? Wes, kayak duit. ngekeki duit mesti ana harap kembaline. Wis, ayo saiki kowe ngekeki anakmu duit, nyo. Iki mesti dienggo sekolah. Harapan Oh, dari orang tua biar Beres. dia pakai sangu sekolah. Hanya memberi tak harap kembali ki ana. Apa? Entut. Piye? Entut ki lah hanya memberi ora berharap kembali. Oh iya. Sapa sing gelem entute balik. Ya kembali wong iserap dhewe. Nah, kuwi pancen aku kritis kok Mas bab lagu-lagu iki Nggih kok. pancen pun kondang nek panjenengan. Kula wis krungu nek jenengan wis kritis. Pancen krungu wis kosolom nika. Aku ora kritis wong aku megap-megap. Wong Ning loro anu, Mas nemen kok. Gareng, terima kasih menika pada Bapak Bupati Rembang, Bapak Haji Muhammad Salim, Nggih. Bapak dari Polres Rembang, Bapak TNI saking Nggih. Rembang, Nggih Bapak para Kamla, nggih. para ingkang sami jagi Nggih, Bapak. biatu keamanan. Bapak Kepala Desa, Pak Supolo, matur nuwun. Nggih. Para nahkoda kapal dan ABK. Wah. Utawi so Bapak pemilik kapal, Bapak bakul ikan. Segenap warga Dukuh Pabean khususnya dan warga Desa Tasik Agung pada umumnya lan sponsor PT Jarum Kudus. Nggih. Namung nggih anu Mas Gareng kedah imut kula kalian panjenengan kedah nderek prihatos. Bab napa, Mas? Wau dalu peken Rembang menika kabesmi. Obong. Obong. Mas Gareng. Nggih, menika kathah para mbok bakul ingkang sami kapitunan awit papan panggenanipun kabesmen. Pramila monggo mboten ketang namung atur panglipur sepala keparenga menapa menika ngregengaken dalu menika gen ora kok mung kelingan wae bab lelakon niku lelakon ki adile mung dilakoni. Nggih niku mawon yen kula pitados menawi piyai mriki enggal bangkit. Nggih. Wong jenenge we Rembang bangkit. Leres. Ana nggih. apa-apa ya ndang bangkit. Tur niku yen wong beriman, imane kandel niku dianggap takdir. Dadi apa yang terjadi hari ini memang harus kita jalani. Leres. Dadi pun karya yo bangkit kembali. Gusti Allah menika adil Mas Gareng. Nggih. Wong sugih apa wong miskin menika kabeh kena pacoban. Nggih. Nggih, wong sugih niku nek ora kuat cobane ya karepe jagat ki arep diemperi. Lah nggih. Wis ana kurang ana, wis sugih kurang sugih. Lah wong kula niku wong sing rekoso ngeten mon coba kula nggih kathah kok Mas. Ngaten. Nggih kok. Oh, ning panjenengan ya kudu ditampa kanthi ikhlas. Ora ikhlas piye? Nggih, Ma- ngoten. Tenan kula niku dicoba lakon duwe anak loro wae rakur kok. Panjenengan niku. Walah kepiye to kowe? Lah sing didik piye? Lho, Kok sing- anak loro rakur. bagian didik ki mbok wedok aku lak golek pangan. Ning ya Oh. kuwi bola-bali anggar kongiren utawa ijir utawa meri ngono kuwi Nggih. tur dadine anake dampake sing ora apik. Lah, Anak pripun loro to? e rakur, Mas. Oh, putrane panjenengan iki lanang wedok apa lanang kabeh? Wedok-wedok. Oh, wedok-wedok. Heeh. Jenenge Jenenge si alah Sing gede. mosok kowe urung tepung karo anakku to. urung tepung wong Sini ya lagi pisan. si kok. Nini karo si Nunu Oh, sing nunggak gede semi. Si Nini Oh, sing gedhe. barepe Nini nomor loro Nunu. Oh, mboten akur. Ora akur. Perkarane Ayo biasa cewek ki mesti perkara cowok to, Mas. rebutan cowok. Dadi critane ngene lho Mas, dadi sing ayu ki ayu Nini. Nggih. Pintere ya pinter Nini. Hmm. Ning anggere ana cah lanang rono ki sing diapeli ora Ninike. Sing digoleki. Sing digoleki Nunuke. Aku yo nggumun ada apa aurane mbok menawa Nunu. Nggih, manyen ora gaib Ah, anakmu kok Nunu kuwi wae. setan kok piye kok. Wong iki diomongi tenan serius lho iki. Nggih, iya, Membacakan masalah ngene iki angel wong sing ayu yo Nini, sing pinter Nini anggere cah lanang rono kok sing digoleki Nunuke. Oh, nggih. Nggih. Jane iki Nunu ana apa to kuwi jane iki? Lah Nunu iki piye ta jane? Ah, yo kaya yo adat saben kok.
Wong kuwi jeneng niki mung jeneng lho nggih. Nggih muning nggih alhamdulillah. Tak goleke encon Mas Gareng. Napa? Nah, tak goleke pasangan. Jare nek ijen atis lho. Saestu Mas. Nggih ta? Nggih. Tak goleke pasangan sing sak babak karo panjenengan. Alhamdulillah rezeki. Nggih. Niki, Kudu kowe arep benake mik kok. oh tak kira pasang aku padha lanange bedu. Apa arep anggar. Tak suwun Mbak Suji kepareng ngopi narak wonten kiwa kotak. Mbak Suji nggih. Monggo Mbak, Metara Mas Ayo. Apa tandha? Aku ya seneng iso sowan rene lho, Mas. Heeh. Mendah iki nek awan ngono ndah kaya ngopo kahanane ndah nyenengke banget lho. Bener, nek jane kowe karo aku ki malah jane aja cedak-cedak. Lah ngopo? Kok ndak motor do ora mlaku-mlaku. Tapi ta? Ha iki bagjo no. Oh iya. Oh ya. Kaya ngene. Ya, anu mung kurang siji, manggu yo Mas Gareng. Apa? Nah, kuninge kuwi kuninge. Iya ini. Aku ngene iki aku gedhing aku. Aku ki tenan asline karo Iya. jane karo Mas Bayu ki jane tuwa aku ning aku rawani gegabah. Lho lah kok ngono? Mergone dheweke iki nadyan nom dalang nom ning wis gegirisi. Oh ngono. Lah delok to. Heeh. Endi ana sing iso nugelke dasa muka liyane Bayu. Mosok jejer kok dasa muka wis gapite tugel kene iki. Wis saking semangate lho. Saking Mas. semangate Bayu ki aja meneh kok gapit. Atine menungso wae akeh sing ditugel Iya. kok. Lambe nek lambe. Oh lho kuwi Lampor. nandake nek piyayi iki bagus sembodo. Wes. Ketoke lanange tenan. Lah aja meneh kok canom-nom mara tuwa kowe gandrung kepati kok. Wong banci we moyak lho. Ngono kok. Bayu tenan. Banci pira sing korban karo dheweke. Nggih, wong sing baku ki awake dhewe iki karo di manapun tempat, kapanpun dengan komandan harus siap sedia melaksanakan tugas. Tugas, Nadyan kuwi senom tetep komandan kita. Lah watune panjenengan ki tuwa, ning ki ya kaya ra patut dijeni ngono ki lho, Mas. Oh, kuwi ya. Iki ro ngerti kok. Sing marai ro ngerti aku. Lho lah ngapa? Aku ki tuwa-tuwane kapuk. Tuane kapuk tegese. Dhuwur mabluk, ngisor ki sing iso ngamuk. Alah. Yo. Ora percaya nek kahanan angin kok ngene apa ya iso ngamuk. Ya yen kanan angin gedhe ngene iki ya tuwa mabluk, ngisor ya kari mantuk-mantuk. Lah kowe mau genane ning pos ngono genah. Kanen rene tak tuthuk. Mbok rewangi mbok keroki ngono. Niki dipun tepangaken menika Mbak Sujiati. Mbak Sujiati. Daneswara. Statuse Mas. Statusipun menika kepengin ngertos statusipun. Anu, damel bak mandi rumiyin. Lah ngopo Mas? Sok hubungane apa status karo Mbak Hubungane Mandi? iki Kepengin apa? ngurus statuse wong wedok ki wis isih prawan, wis Apa wis dibujuk, apa wis rondo ki gampang. Oh ngono. Gawe bak mandi diseni banyu kebak, terus suji kon mlebu bak blung. Angger anteng banyune kuwi isih prawan. Ning angger mak blung, plekunduk. Lah ki apa Mas? Kuwi wis duwe bojo. Kok kaya Angger mak blung terus banyu mak wus. kuwi apa kuwi? Kuwi rondo wis 5. Bojone gareng iki cemplungke bak iki banyune sat iki. Iki jane wong Lah kuwi nandake apa? keserep gitu. Padake bojoku ki sedot WC. Mlebu bak kok banyune asap. Sat. Banyune ki sat. Mula aku ora iso lemu-lemu kok mergo disedot bojoku kuwi. Edan.
Wong iki genah ya wis. Piye? Wis bab status carry sing penting suarane. Nggih, bab status ndelok Facebook. Facebook. Ora wis pokoke angger kowe nyuwara apik tak jaluki rokok. Wah, iku Alah. sapa? Iku aku Mas. dhewe kok. Nah, aku ora ngerokok lho. Duit? Meh, Duit? Ya, duit wae. Aku dijalke. Kowe duit ra iki. Ora, Mas. Ora duit tuku. Ora ning ngono. Kowe iki Kok ora ning kowe iki kok plak-plak terus mripatmu ning dodo iki maksudmu apa, he? Kowe iki arek ra sopan ngono ki jenenge. Nek kaya plak-plak matane kok ning dodo iki karepe ngopo? Kowe iki jane ngerti gareng apa ora gareng iki kira. Oke ra ta? Ketoke nyawang ning golek sasaran. Ya padha wae. Kira iki lumrah iki ya sing siji iki wah jenenge lah kok sing munggah di medun iki kaya kuwi koplak kuwi ora kira kocak kuwi. Iki nyape hawa. Oh iya iya. Dadi sing kiwa ki munggah ngejak nyawang sing kene golek sasaran. Bener. Ora ngono, Suci. ngapa? Nembang apa saiki? Enjing. Dimane Anu Mbak, kula tak nyuwun kajenge dibawani Mas Garing nggih. Wah, ngoten nggih cocok sanget menika gek ndek dasar suarane ki jan mantep Elok, kae Mas kok Garing. kowe elok. iki penyanyi bisu apa piye? Lah ngapa? Kenapa Wong ya? ora kon bawa kok senenge ra umum. Ya. Sing akon penjenengnya Mas. Nek Anu. cara ketoprak nggih to, sing Nggih. gandrung iki sing kakung. Heeh, nggih. Nah, dadi jenengan sing bawa sik. Engko sing mangsuli langgame sing putri, ngono lho Mas. Ngono Mas. Mangsaku karo bapake kejem anake, Mas. Tapi ta, Bapake ora tau ngongkon aku bawa. kono melu bapak kono. Melu piye wonge nganggur ning omah kok? Ya ndi sing eneng ya maret ku mau piye jare? Siap karo komandan ya wis to. Lah aku Sendika dawuh. Aku lak ora nolak, aku mung udo rasa kok. Nyuwun Kula nyuwun dipun bawani dandang gula sida asih. Oh, sidase. Kosek burung nembang wis nongkal. Oh, iki engko. iki kaya wong ora tau nyekel wong wedok wae kowe genane ndek bojo apa ora? Sesasi poso kok, Nduk. Hah? Bojomu gek ngijare nangis, Mbok. Piye kae? Njaluk ngapura karo kowe? Engko wae iki tak nembang sik. Ngopo sih? Ditake kok jam 2. Kowe mbok aja kemrungsung. Kowe karo aku ki aja kemrungsung mat-matan wae. Oh ngono, Mas. Inci. Anu, dandang gula sida asih mangke dipun dalaken langgam setya tuhu. Oh, ngaten, Inci. Nggih, jan. Menika menahipun Candra menika kados sinten kalih sinten Niku nek menika? mau dicontrok ya sego pariwulu pangan kucing. Dadi ing mane-mane wedok. Oh ngono. Ya ben gandeng kayo Meri. Ora le Bagus yen ora tau ngrangkul penyanyi nggo apa? Kowe kok sombong men. Ya ora sombong. Cepaki cedhak ya ora wani. lambe. Ah iki nek penyanyi iki cedhak kowe tinimbang aku keletan kotak kowe kari. Apa ya nek atau serakatan medun iki apa ya? Ya nek wani meneng-menengan apa ya kowe ngerti kok sembrono. Lah nek SMS apa ya? Ati rule abang kuwi. Ah yo ora ngono wong jenenge. Tadi ngapa kan? Ora nukoke Nembang sik lagi nyekel-nyekel ngono. Gelange dipaku ora iso dicabut. Oh, arep nyopet to. Gendar karo kendang banter kendange iki. Yo. Nima situase Mas Gareng. opo ya? Sa. Aku nek ngene iki, Mas. Isi. Ning papan kene, gek ngene iki kanane. Heeh. Ijal. Aku kelingan jaman semono Heeh. karo Sigit, Mas. Oh. Karo sikit. Ai to. Piye piye? Iki tilasmu to, Le? Karo Sigit ngopo? Nek kono kuwi lho, Mas. Wah, nglancangi. Lah pinggir karo umbah-umbah kok. Oh, Kuwi Joko Loro, Mas. Ah, betul perawan loro ketemune rumah sakit. Tunggal sak kamar. Truntut tansah Mas Garing, Mbak. reruntungan
Mas, Mbak iki ra udu bojomu to, Mas? Dudu. Kok ndak cemburu lho nek tak ngene iki. Ora. Golek Lah kok sajak kesungsem karo panjenengan. ora apa-apa golek sing di omah ana apa ora. Sake kek njaluk sedekah nggo makani anakmu Bayu kae lho. Kok malah ngemis lho ya. Lah padake wong picek kok. Aku ora omong lho ya. Ora omong nyerempet. Ya. Ing sarina ing sarina Neh, ing samina Sarina kok sapi. wis bener mbok kon baleni kok. Ora lek ngono, pupumu dek cilik men to, Mas? Hah? Hah? Lah dek kaya ngono, pupune cilik banget. Apa ngarani pupu nyekeli lan liya-liyane. Lah kok kowe iki tau mangan apa ora kok kaya ngene kahanane Iki ya ngene iki wong aku ora termasuk ayam beleh. Wong wis meneng aja nyekel kene to. Lah ora ya aku gagas no. Nek sampeyan iki nek kanggo ngono ndah kok ngopo kowe? Malah kena gocekan. Tak nggo wahenge bablas no kowe iki. Ayo carane. Lah carane piye lho, Mas? Angger bang ngono kuwi Ya ya. timbel no kan ngerasa. Supaya malah saya abot meneh kayak jangkar. Tekan ndi iki mau? Ngene Sarina tekan omahe Sarina. Datan Sampe kingga. ngendi? Wis lho. Urung kok. Ing sarina sawah Nah. ngene. Malah lagi datan. Ora nggo penyanyi, Kit. Oh, nggo anak to. Anakmu dembene atimu gek ndang turu. Kuwi kok dadi mata-mata. Oh, putrane Mas Sigit ki dalang kok ya Dalang melek no. kita melek kuwi. Nggih. Wah, sok kuwi sok dadi dalang laris. Jenengan sih menang ira ya Mas Garing ya. Ya ora yae ya wis Piye, Mbak? Menang ira ya, Mbak, kira-kira. paling ya wis jenat nek kowe, Mas. Aku pomo ora menangi iki ya ora masalah wong aku wis tau dadi tuwa. Yen wis tau dadi tuwa kuwi wis tau dadi nom. Sing bebayan iki Bayu urung dadi tuwa ora ngunangi piye. Dadi mati nom. Kok dongamu elek men to, Mas? Aku ya didongake mati kok. Lho tak dongane ndongake muga-muga Mas Garing matine angel, dawa umure. Oh, ora apik. Matine angel iki delak-delaki. Sing penting ra urip. Mulih. Ora. Mboten. Nek matine angel kecridruk pecel. Lintah. Kaya celurut. Yo. Datan kinggang. Aja semak. Iya. Kaya wong amatir. Sarambut. Jam mlaku. Nah, pundutan pinten, Mbak? Niki ta? Nggih. Niki nggih karo tengah niki. Pun poel dereng. Ning anu niki lho Mas, gudhek tok niki. Ngen mburi mriki gudhek tok niki. Alah gudhek tok kowe ya ganyemi. Enek kowe. Yo. Lamun adoh Di kamera, Mas. Di close up, Mas. Mengke pinggire kayak kembang. Nek nek diedit pinggire kayak kembang. go sama Yasin ya. Dagelan kok putrekan. Caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna. Artine apa mimilan mintuna, Mas? Mimi lan mintuna kuwi iwak sing ning jero laut kae.
Mimi lan Mintuna tansah reruntungan gandeng renteng-renteng nganti tekaing ning pati. Oh ngono. Ngono ora pisah. Dadi simbol kesetiaan. Kesetiaan. Kaya panjenengan karo aku ya, Mas. Ise. Nek kula mati panjenengan nggih nderek mati. Sing ngubur sapa? Aku. Lah aku sing ngubur. Lah aku iki kanca-kanca krawitan. Aku tekomu telat kadung dadi Batang lho. Mati ning Semarang oleh ngubur wong Solo. Ayo ni Mas barengan tepi wajib. Bang Toyib. Aja katut kono. Sido aseba braya Kosek. Nah, ngenteni kene nek wis kene iki drodok, gong. Ngenteni gedhok napase pedhot. Watine ngegong nilai ijab. Aja nurut kono nurut napas, Kon. Oh, ajake kaya lego apa. Padha-padha anak buah kok ngegong nyeneni. ning latih sapa? Oh, jenengan ta sing latih? Ora. Ya gurune. Monggo langgamipun Setya Tuhu. Nggih, Mas Gareng bibar bawa saged beksa, Mas. Beksa rumangsamu lungguh, Nek penak. rumangsaku bar bawa saged lenggah. Beksa no. Setya Tuhu, monggo Mas Wahya. Ya. Aku kang setya satu ganti saiki Pripun Mas? Menika gayeng sangat nggih Mas Bayu nggih. Leres Mbak Menika ingkang mirsani menika welah kathah sanget lho. Menika tegesipun kompak anggenipun tasakuran kalian tirakatan. Amin injih. Menika tasakuran menika nyukuri nikmating Gusti ing sampun katampi. Ngaten, injih. Tirakatan menika nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Lho, lah, Mugi nggih. kasembadan ingkang sinedya. Oh, ngaten, Monggo Mbak injih. dipun lajengaken Mbak. Oh, nggih, Monggo nggih. Mbak. Piye to? Kowe iki ngapa kok geger dhewe iki? Kemeng. Andika beng ayo mangku. Kok ya kudune rada engko ngono. Keman. Dakan
Matur nuwun dhateng Mbak Suci. Matur nuwun. Sami bareng. Matur nuwun ngancani Mbak dhateng Suci. Mas Gareng. Langsung mawon kula tak nyuwun Mbak Maratus. Ya. Ayo mangatus. Eh, Mangatus. Mbak Maratus kok mangatus. Oh nggih Mbak Maratus. Monggo Mbak, nyaket kalian Mas Gareng gentos. Iya. Ya Wah, Mas ya Jan. Mataram. Wah. Wis kaya biar. Biar. Wah, gayeng kok. Aku ki wayangan ora gayeng ngene iki ora seneng. Ora srek ya, Mas. Wah, aku ki nderekke Mas Sigit ning Sragen wingi rame, Mas. Wah, Tenan lho, Mas. rame ketiban dodong. Kok rame ketimbangan godhong. Payone iki nganggo seng ning isor wit dodong-dodonge iki ambrol. Dueng! Dueng! Lho, ning jenengan anak mboten napa-napa ta? Alhamdulillah. Wah, gelo aku. Kok mboten tegese iki kok ya ora ngabari aku nek pentas Sragen lho. Alah, wis tak kabari lho. Ora teko ya, Git. Wis tak kabari lho. Ning dina iki ya gayeng tenan lho, Mas. Iya. Ing atase aku karo panjenengan ki lagi omong-omongan ngene aku ya kudanan lho, Mas. Niku tegese barokah banyu iki penguripan. Lah iya. Diomongke Ing kodanan. atase iki terang benderang kok ngene kok iso kudanan lho aku, Mas. Ya dianggep wae kowe tayamum. Ya. Wong pancen onone cangkem ngene, oh, kecipratan idu kuwi berkah lho. Al-hal wong itu bacen kok berkah lho. Lho, lah wong idu bacen iki tandane aku kuwi kerep poso. Oh, niku. Terus Ora mergo poso ning mergo ora nek sing dipangan. Lho kok ngerti? Lah wong kenyataane wong tangan ya kurci. Aku ki mau mampir pati mangan Apa? sego ora ngambah lemah. apa segera ngapa? Sego gandul. Oh iya. Ya, bener. Ya Allah ya Gusti. Wong Lah ya jenenge. mau junjung Mbak Suci cilik kuat bareng junjung aku kok mahar katut iki piye? Lah mbok sendal kok karo wong tuwa ki alon to. Wong karo wong tuwa ki ya alon-alon kok terus mbok sendal. Wah yo kaget Aku to ki arep aku. mbuktekke kadikdayanmu ki lho Ya Mas. aja ning kene. Jarene Mbak Suci dienggo wae ngilangi apa iya? Oh. Ora kok ilang yo wae geser. Alah, Oh, aku geting aku kepethuk Suji, kepethuk Maratus iki geting. lupute ngono, aku ki mulih nyanyi jenengan wis nunggu. Bareng aku lagi resik-resik kok wis keturun ora. Aku iki ngerti. Piye? Aku ki kencan karo Maratus. Piye? Aku kon nunggu sik Mas, aku resik-resik. Heeh. Aku iki ngresik-resik apa? Apa? Alun-alun. Alun-alun diresiki lah bare jam pira? Ya Ora, sorry ora. wae Mas, wong wis. Niki Maratus sampun Inggih, Mbak Maratus sampun nyuwun jemunen. Sri Huning Mustika Tuban. Nggih. Menika wonten ingkang ngersakaken Alhamdulillah, nggih. katur panjenenganipun Mbak Cangik ing madyaning pakeliran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepareng nyuwun gungan Sekar Sinom Mandarin awit berkahipun pepunden kula kersa nyekar. Pepunden kula inggih menika Nyai Darsini. Oh nggih. Wah. Oh nggih kalep oh nggih ugi Nyai Barokah. Oh nggih saged nggih wonten nggih mangke Kuwi danyangi Tasik Madu kuwi Nyai Darsini iki. nggih mangke Sinom Mandarin dipun aturaken. Niki jam pira to? Oh dereng wancinipun mangke. Mungkin nek pun kemeluk nggih unyeng-unyeng niku pun saged. Kaping kalihipun gending-gending tayub damel ingkang Srigak Sri Huning Mustika Tuban kembang rawe sambel kemangi. Adicara oh inggih menika sampun mangke dipun bagi. Sampun. Matur sembah nuwun saking kula. Pak Dwi Supadi SH mantan lurah Pacar nggih Rembang. NB nambah berita derek Mangayu. Bagio Mas Cipto Bapak Jayato nggih. Matur nuwun Mas Cip nggih. Kula tak nyuwun Sri Huning Mustika Tuban. Dibawani Asik. sinebut pahlawan putri Mas Sarmadi. Aduh. Nggih Mas Sarmadi ya Sarwati. suwe ora jamu. Jamu Wah. pisan ora suwe kaya Mas Gareng. Sak kedeting netra. Ayo. Apa serakah gue
Ayo monggo Mas Sarmadi dipun aturaken. Nah menika pengrawit ing boros jas ya iki. Saged jase sedeng blakone sesak gitu. Nek blakone sedeng jase sesak. Napa gedene gentenan kok? jane nar nabung ini leboke mesin slap sih. Iku gedene urut sithik. Monggo Mas Sarmadi dipun aturaken. Menika nggih ugi dalang saking Trenggalek. Saking Trenggalek. Nggih Mas Sarmadi, monggo saged dipun cobi binjang menawi sedekah laut utawi sedekah bumi nimbali Mas Sarmadi. Iya, nggih dandan wedok nggih luwes nek ngasta wayang. Oh mayang kalau dandan wedok iso Mas Sarmadi. Adah kok piyayine. Monggo Mas Sarmadi dimatke i master cengkok iki. Iya, monggo. Putri kang sulistyeng warni Sri kuning mustika tuban labuh tresna prapteng layon Madosi napa to Mas kok lingak-lingak? Golek aling-aling. Aku ya. Aku ki sing tipis malah gua aling-aling 500. Lah kula ya ora klamben dadi adem. Kowe mbok mekrok sithik ngono. Kok mekerat sih Dek? pengen anget Ah. pengen anget ora tak sarana ning kudu gelem Mas kare Iya iya. nah mangekep dadi iku ora anget Dadi kae iya ora Iya. sudi padha lanange kok. Sing penting nak lemu. monggo Mas Sarmadi yo Duk pranggung monggo Duk pranggung bajana Ora nganggo let blas. Bebila Wirayaga. Wiratmaya Wiratmaya yaga. Bebila Wiratmaya Tak umpamake panjenengan menika ndok. Ben anget ki tak engkremi yo Mas yo. nah wis ngono wis iki pancal Kowe dadi tarangane gelem. Dadi wong loro diingkremi. Ora netes der tak nguyuh. umpamake Mas Garing Opo? panjenengan kindok kebo dadi Kebo ngendok. Telecong. yo tangira Sri kuning wong ukarane sing gugur kok ora bulan Apa sadurunge gugur ora entuk roman? Napa to Mas? Kayak dilarung ngono, Mbak. Mas, mbok panjenengan yo menghargai aku. Kowe Masa wong wedok kaya aku kok gur diarti sendekke ning nggon salon. Kowe iki gek bengok. Aku arep ngetes kupinge 500 kok. Ora aku. Boloku kok Mas Bayu kok. Mongko mustikaning tuban. Matur nuwun. Sri Huning digarap tayub Mas Wahya. Ya, ben cerigak ben dijogeti Mas Garing. Nggo tombo adem. Ya. Monggo, Mbak. Sri Huning mustika tuban labun rasma lan saboya pati marang raden Wiratmaya kangus prasaja anandang Pak,
Mbah nuwun. Jan, Mbak Tenan. 100 iki mbok ngono ki dijogeti to Mas Gareng. Oh, genah tayupan kaya ngene penake kok mung meneng ae iki piye? Mas Gareng panjenengan iki piye to, Mas? Ngapa? Kok ora dijogeti ki lho ngendikane Mas Bayu. Kowe iki wong loro katarak. Wong kene ambekane nganti kempis-kempis. Lah iya, bareng-bareng joget kok sambate napas. Aku iki menggah-menggah perkarane apa? Napa? Karo ngempet nafsu aku. Mergo aku ora mung kepengin joget tok nih karo nyanyi ngono lho karepku iki. Oh, nget pengen joget karo nyanyi. Mau Dicoba. Ayo. Bisa dicoba joget Mau. karo nyanyi. Mau. Setuju, Cak? Setuju. Mau. Mau. Kok mau ya? Pak? Saiki wis ora mau kepengin. Oh. Saiki ora. Oh, Sekarang tidak. Ora. Matur sembah nuwun Mbak Nggih, Maratus. monggo, Kang Ini Mas. pareng lenggah. Kana. Sambung monggo Mbak Noni jumeneng Mbak. Mas Wahyu Mataram yo. Oh. Oh. Sinten to ingkang nempil kang kledang lumampah wonten satengahing panggung. Inggih menika. Sinten? Tok, rok. Ora kok. Ya. Suwuke gempak bumi. Piye? Suwuke ra ngono balik-balik. Tade. Nah, ngono. Wis, Ngoyo-ngoyo. Kurang pas Mas Wahyu. Kurang. Karepmu ya Dagelan nak mutungan. gawe nak tiasing sesama ki pahala. Nah. Pahala. Pahala ki Indonesia, Indonesia. Jawa pahala. Gawe nak tias sing Pahala. somo itu piala. Piyala ki leloro e. Oh. Nggih, wilih dalu Mbak Noni. Nggih, niku sing dalu, Nggih. macange Mbak Limbo. Niki wonten Nawala menika Nggih. katur Mbak Cangi ing pakeliran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula penggemar setia saking Rembang keparenga nyuwun gending setunggal sarung jagung kaping kalihipun kembang rawe. Gending menika kula aturaken katur para pandemen lan para pamiyarsa. Kanthi atur wilujeng midhangetaken gending menika mugi saged kagem jampi sayah. Matur nuwun. Wassalam. Saking kula Bapak Waji SPD, Pak Cipto, Pak Margono SPD, Pak Jayadi Pak Jayadi SPD kalian Pak Supadi SH inggih matur sembah nuwun. Iki jaki ayu-ayu kemprah. Piye Lah to? apa? Rambute tumothok. Iki delok. Oh dudu tumo, coro. Kok sia-sia lho. Nemen. Ora. Oh harnal. Nah, Eta. ajan kowe iki to. Apa lagu kae lho Kayungyun apa piye ngono lho. Lah piye? Dadi kowe karo aku iki Kayungyun karo aku ngono lho. Kayu yo nak karo Wong kowe. iki sunane sarung jagung kok. Gelo sarung jagung ya. Lah ya padha wae. Jarukmu sarung wadi kok. Rasane aku sarung cap gajah. Nggih, nyuwun ngampil pelok barangipun. Dipun aturaken sarung jagung. Solis. Iya, dibeksani Mas Gareng. Nggih. Jane sakmene iki ora ono sing iso joget to. Saged. Lah wong iki lulusan isi tari lho. Oh, Malah nyanyi. lah kudune Ya joget ngrebut rezekine wong. Kok iki nesu wae iki lho. Ora nesu kowe ora gandrung karo aku kok. Masa gandrung karo kowe? Karepku ki yen wong ayu gandrunge karo aku ngono. Mah. Oh, alah. monggo dipun aturaken sarung jagung buka bonang. Monggo Mbah Yadi. Waduh. Mesti kembangane bonang ukih kayak gitu. Iya. Sing anget dhewe iki sing bonang pokoke bengi iki. Dong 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 neng dong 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 dong. Kayak mulek. Ayo. Monggo. Sorry Mek. Aku rawani gasak wis dikai rokok telu aku. Oh nggih.
kula mesakaken kesambatipun kok namung mumet to Mas. Oh nggih monggo tindak mboten napa-napa Mbak. Nggih. Monggo. Perlu pencairan. Nggih. Kanjen Mbak Yadi panen piyai sing halus mulus kabeh-kabehan. Monggo sarung jagung, yo. Matur nuwun niki Mbak Noni Aprilia. Inggih. Yai saking Karanganyar. Sarung jagung karya Mbah Narto Sabdo. Narto Sabdo. Eyange Semarang ki nek yasa lagu pirang-pirang mirasa kabeh. Tur langgeng. Nggih, cengkoke beda kabeh, dasare awet lah niki Mas. Nadyan donya pun ganti jaman ning lagunipun tasih sekeca pun midhangetaken. Inggih, leres nggih. Mas Gareng, sampun sawetawis satur panglipur. Nggih, mangke dipun lajengaken wonten panggenan ingkang langkung umber jagadipun. Inggih kalian piyai mriki masyarakat mriki pancen ngentosi sabet panjenengan kok Mas. Tepat bener leren iki. Ayo ulas-ulase mosok terus lugu. Nggih, istirahat rumiyin. Mangke dipun aturaken. Nggih. Nduk, piye? Netepi wajib
iki ana swasana Bratayuda sari kudup palwaga anung-anung ngalengka kari panjenengan ingkang sinuwun Prabu Rahwana putrane Raden Indrajit lan putra ngalengka Raden Trikaya Trinetra Trisirah ngono ya Mak iya muga memuji wae ngger sing salah bakale seleh iya mulai awake dhewe enggal netepi wajib mundak nampa dukane saka ing sinuwun ayo ngger netepi wajib ayo tak derekke yung kandhane kang sekar gadhong tuwin kembang kembang menur kang esmu harum winoranaya tayaman kati kusuma mangambar-ambar waraku kusing tupaku melon kalon awar mega kang memba Bathara tan samar pamoreng suksma sinoksmaya winahya ing sapi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liep layape luyo tinda pesating supeno sumusuping rasa jati